Nggih, pinarak sing ajeng pinarak riyin. Koncone ketutupan bokong lho. Nggih, pinarak Bu, pinarak Bu. Boten usah dijogo. Kula pun aman kok. Mesakne mak-mak, mesakne mak-mak pengen roh wong ganteng. Lah. Nggih, Mbak Lurah. Bareng-bareng awake dhewe zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shodiqul wa'dil. Amin. Dipunar pangkat tuh. Lah, diguyoni ora apa-apa, nek wis ngaji ngene iki nek ora gelem diguyoni ora usah teko, termasuk lurae. Ngono lho, Mbah. Wis ngono kuwi biasa ngaji gojlokan. Lah, akhirnya ngoten niku, piye carane awake dhewe niku ora ndolimi wong. Wis bae kaya omonganku kuwi mang, lambene ora nglarani wong, tindakane ora nglarani wong. Niki wong sing utama, wong sing manfaat iki ngoten niku. Sing manfaat wong sing sae niku ngoten niku. Sing nomor 4 ayyaguna. Sing nomor 4 piye carane ayyagunan nas? Ayyaguna amma fi aidin nas aisan. Tidak menyandarkan diri pada manusia. Piye uripe panjenengan niki wau ora menyandarkan diri pada manusia. Piye carane jenengan niku ora bergantung karo menungso. Lah wong niku nek uripe jek bergantung karo menungso niki kirang sae. Niki rang sae. Seolah-olah aku engko nek ra enek wong iki aku ora urip. Seolah-olah aku nek ra enek bocah iki aku mati. Seolah-olah mendewakan orang lain, wis malah kaya meneratukan orang lain, wis aku nek ra enek iki wis beh bahaya iki. Lah niki nek terlalu berlebihan ngene niki mboten pareng. Matur suwun kalih sak ndure, Mbah Lurah matur suwun arep Pak Camat matur suwun arep Bupati. Ket mulai polisi ngene iki, Dan Ramil matur suwun karo ndur-ndure. Niki sae. Niki sae. Man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong nek ra gelem matur suwun karo menungso, kuwi berarti ya ra gelem matur suwun karo Gusti. Gusti Allah. Lah, ning tapi kok awake dhewe niku bergantung karo menungso, seolah-olah awake dhewe iki ora iso urip, ora iso melanjutkan urip yang lebih lanjut kalau tidak ada orang itu. Wis, awake dhewe iki terlalu menyandarkan nyawane awake dhewe karo menungso. Lah niki mboten sae. Nah, mulakno berusaha dihindari. Piye carane awake dhewe iki urip bener-bener digantung ning kalih Gusti, Gusti Allah. Lah sing nomor 5 ayyaguna lil maut musta'idan. Awake dhewe sadar bahwa kematian itu adalah sesuatu yang hak bener-bener ada. Artinya awake dhewe iki dalam hari-hari selalu ingat kematian. Mulakno enek dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menungso sing cerdas niki, menungso sing senantiasa ingat kematian. Lawai dewi kabeh niki nek wis iso ngupayakne limang perkara gen dadi menungso sing tenanan niku wau. Krana ngelingi mundak taun jadwale urip mundak mepet. Umure ya mundak tuwek. Lah terus PR-e male nopo ae dhewe piye carane awake dhewe niku wau urip ora kelangan iman. Lah pentinge wong niku nyapa kok kudu demen karo pengajian, demen karo selawatan, demen majelisan, demen karo kanca-kanca sing sae. Niki salah satunya menjaga keimanan. Karena dawuhipun Allah Subhanahu wa taala dzuribat alaihimudillah aina masukifu illa bihabli minallah wa habli minan nas. Menungso iki kabeh duwe potensi diliputi kehinaan. Sopo ae? Arep kuwi Gus Idam, arep kuwi Mbah Lurah, arep kuwi Pak Polisi, arep kuwi Pak Dan Ramil. Arep kuwi sopo ae? Arep kuwi Tim Hadroh. Siapapun itu akan potensi diliputi kehinaan. Illa bihabli minallah wa habli minan nas. Kejaba uang sing gocekan kenceng ning agamane Gusti Allah. Terus gocekan kenceng hubungan antara menungso. Lah mulakno alhamdulillah ning Indonesia niki jan penak-penake negara. Ora kabeh lho ngeten iki. Jenengan nek sing tau lunga ning luar negeri mboten sedaya iso nutup dalan, pengajian, ngempere tanggane ngono wis enak. Kadang awake dhewe yo kebelet nunut nguyuh ning pawone wong oleh. Ya ora. Kadang acarane jek sok mben nek ngenjeri wis saiki. Ya ora. Kadang ya wis malah enek sing ditulisi barang, keluargane margono. Keluargane jebor. Iya toh?
ngenjeri barang ora enak negara apa enak koyo Indonesia ngeten iki. Lah mulakno ae dhewe iki ya Allah, penak cara jaga keimanan ning Indonesia niku penak. Hablum minallah ya penak, musala masjid ya akeh. Titik-titik Muharraman ngene iki wis viral ning dindi Idul Yatama iki hari rayane bocah yatim. Akhire wis kabeh dijak Muharraman. Dijak Muharraman wis kabeh ya semangat. Lah iki urusane karo Gusti Allah beres. Jamaah Jumatan sembarang rame alhamdulillah. Koncone yo akeh. Ae dhewe iki mek karek gelem mangkat apa ora kuwi lho. Mari kuwi sing nomor loro, hubungane antar manungsa yo apik, arep muslim non muslim ning Indonesia iki yo apik. Kadang wong non muslim melok-melok nyengguyung pengajian ngeten iki. Wong kadang apa neh pengajian kula iki kadang Hindu, Kristen, Buddha teko kabeh kadang. Islam KTP akeh. Sing ketonan kuwi. Ya ora? Heeh, biasane ketonan klambine putih. Lah, tibakno panitia. Lah, wis. Mila nek awake dhewe wis berusaha dadi wong sing apik tenanan, melok selawatan ya wis, nggih to? Melok selawatan koyo ibu-ibu klambi ijo ngeten iki majelisan, selawat apa mang jenenge, Mbah? Nurussalam. Heeh, Nurussalam apa kae sing ijo-ijo apa iki? Iba Akbar. Oh, sing coklat-coklat iki grup apa neh, pengajian apa? Wis bejo. Lah nek wis PR ngoten niku, nek wis kuwi kelakon, PR awake dhewe apa? Awake dhewe kudu pinter-pinter hindari dosa, sing dosa kuwi mang awake dhewe tukang ge dosa ning neraka ya maklum ngono tok ae. Nek kaya jenengan paling sedina rong dina nek aku ya maklum ngono tok nek aku paling ya ngono aku. Mbah Lurah ngene iki ya rada suwi lup ngono. Ya Mbah Lurah ini rotok suwi titik, Mbah. Rotok suwi titik. Mikirnya, Mbah, telo-telo ini. Segah, ngundang Gus Ikdam jari ini. Mbah Lurah ya ngono, rotok suwi lup. Nek aku ya wis krono kecipratan dosa ini margono bareng, mak lup ngono wis. Celup ini diluk ngono kuwi. Lah, akhirnya Imam Abu Hanifah ditangleti. Nopo kok iso kaya ngono ini piye? Nopo sing kudu dihindari ae dhewe iki apa? Dosa sing mempertaruhkan keimanannya ae dhewe niku napa? Jawabanipun Imam Abu Hanifah yang pertama adalah tarkus syukri alal iman. Tidak bersyukur atas nikmat iman yang sudah bersemayam di dalam hati kita. Uang kok ora tau nyukuri nikmat iman sing wis enek ning atine ae dhewe bahaya, Pak. Loh Gus, pripun niku wong sing gak syukur karo nikmat iman sing ning atine praktekke pripun to Gus? Ya wong kuwi ra ngawaki. Padahal ya Islam kecili, ya lingkungane iki lingkungan wong ngibadah, lingkungane ya wong majelisan, wong tuane kanan kirine iki ya salat dan sebagainya. Dhek penting urip. Dadi iman iki ya ora digunakne, ya gak salat enek wong Jumatan nyapa to iki wong-wong. Wong Jumatan ra gawe sugih. Lah, enek to biyane wong ngono kuwi. Mending nyanyi ngolor kabel sampai jam 3, ya ora? Ah, karo mbak-mbak sing rambuté gramasonan. Lah. Tukang nyanyi wonge teko, Mbak Lurah. Heeh, oh, sanuke ning dhuwur panggung. Lah. Aduh, Mbak Lurah, tas kenal iso gemes aku. Tenang, Mbah. Pokoke jenengan melok nyangoni ngono lho. Dadi wong sing rawan kelangan iman, tarkul tarkus syukri alal iman. Uwong sing ninggal ni syukur atas nikmat iman. Lho Gus, pripun carane gen mboten ilang niku pripun? Mulakno nikmat iman niku digunakne kangge tenanan. Digunakne kangge tenanan. Wae ngibadah yo ngibadah. Lah niki termasuk nyukuri iman. Aide dadi menungso, duwe rejeki yo ora lali sodako. Enek uang butuh, dilalah ide mampu nulung, tulung. Sikoyo Pak Tentara ngeten iki lho. Dek keliling desa. Mari kuwi ketarane nek apa langsung sigap. Pak polisi, Babin, apa-apa langsung sigap. Lah nulung. Lah niki ndang dilakoni. Ini termasuk mensyukuri nikmat iman kita. Lah wong nek ora gelem nyukuri nikmat iman apa? Ya wis, dek wis ora ngurus, ya ora beragama. Ya wis gak ngibadah. Apa perintah-perintah Gusti Allah ya wis ora diurus, larangane Gusti Allah ya ora diurus, penting urip. Dan iki mboten sae.
Senajan kemek omongan guyonane wong-wong ngono, penting urip, kadang kan enek to wong lok-lokan, penting urip, lah ngono kuwi. Wi Israil gregeten ngono disikat ta wi. Are Israil iso tempiling cangkeme. Lah milokno piye carane awake dhewe gen ora duwe dosa sing bahaya nomor siji niku wau, ayo disyukuri nikmat imane awake dhewe. Carane nyukuri pripun? Ditotong ibadahe. Yo wiritan. Yo dilakoni kewajiban-kewajibane dadi menungso. Wong nek sing wis omah-omah karo bojone yo sing apik. Lah niku nyukuri nikmat iman. Wa asiruhu nabil ma'ruf. Niku kan perintah Gusti Allah. Jagungane karo sing lanang yo sing apik. Sing lanang yo gemati, aja panggah nyanyi, ngolor kabel. Piye kewajibanmu? Nafkahi aja rondo sing ning room. Bojomu ki dinafkahi. Engko muharam ngene iki malah nyantuni rondo ning room. LC-LC kuwi. Kok kira iki Idul Yatama, urang Idul LC. Engko kok ganti Idul LC. Tukang karaoke apa akeh to kene? Wong e ya teko. Oh, kopiahe apa? Sanake kopiah ireng ge serban ireng. Nek LC-ne akeh sing teko iki biasane. Nek pengajian kuwi LC akeh sing teko. Wong kadang ning karaoke sing diputer aku kok. Saking demene. Yo ngono iki bedane Gus Ikdam karo lurah ngendi kene? Banjarjo kuwi. Ning Banjarjo lurah Banjarjo sing demen rondo-rondo ngono lho. Gitu. Kira dok tuwek-tuwek ngono. Meh afkir-afkir ngono kuwi. Mbah lurah, Mbah lurah. Alhamdulillah. Terus sing nomor loro napa? Wa tarku khaufil khatimah. Dosa sing paling bahaya yang akan berpotensi orang itu kehilangan iman, dawuhipun Imam Abu Hanifah napa? Wa tarku khaufil khatimah. Wong kuwi mang belas ora mikir sesuk isangune mati apa. Tibakno nek awake dhewe ra tau ngawaki, sesuk isangune mati apa, iki ya rapi. Kuwi iso-iso ndadekne awake dhewe kelangan iman naudzubillah min dalik. Lah nek kelangan iman iki bahaya lho. Bahaya apa lho Mbak Lurah? Mulakno jenengan tingali tiang niku nek nazak iki lho, mesti dibisiki syahadat. Ya ora? Dibisiki takbir. Kuwi nyapa? Krana iblis kuwi jek pengen ngeranggeh sampai akhir hayate wong kuwi mang nazak ke rayaan, pengen ngeraya. Marem nek menungso kelangan iman, mulakno ae dhewe kabeh ngono wong-wong nek enek wong nazak mesti dituntun to. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kin ra kelangan iman. Ayo nyebut Mbah, nyebut. Lah ngono iki uwangi rata-rata nek mati wis sesuai kebiasaane. Mulane saiki sing tukang misuh-misuhi ya dilongi. Lah wingko wayah dikon nyebut ngono malah misuh. Telo apa ngono wis marah karo-karuan engko. Nah. Lah ngono kuwi. Mila wa tarku khaufil khatimah piye carane jenengan niki wau mayu dipikir mulai saiki dipikir. Dadi cara garangan ya ora nemen-nemen, cara nakal ya ora nemen-nemen. Wah, aku iki ya kudu kala-kala ngaji malam Selasa ning Gus Ikdam. Ki sangu mati. Terus kala-kala ya selawatan, sok gene entuk syafaate Kanjeng Nabi. Wong aku iki ya amalku ora kena didu, kadang ya salat, kadang ora. Kadang subuhan ya jam 10 ditakoni anake jerene salat duha. Wong pinter ngakali ya ngono kuwi. Wangi teko tau wi. Biasanya kudung coklat iki lho. Nah, lingguin yang ngarep omah. Lah iya. Karo lurae. Tenang jenengan ngoten Mbah Lurah, engko gen hisape ora gede-gede yo. Rakyate nyen bi lho. Amin lho koyo ngene setia tenan kok. Mbah Lurae. Lah, sing nomor telu, uang sing bahaya kelangan iman nomor tiga napa? Wa dzulmul ibad. Uang sing duwe kebiasaan nglarani wong liya. Ndak sak niki niku potensi nglarani wong liya iki gampang. Wong dolanan HP iki iso nglarani wong liya, resno mboten? Nggih. Wong nge status iki iso nglarani wong liya. Wong saiki diceluk wong kemlelet piye-piye iki iso nglarani wong liya. Lah kula niku menghindari nglarani wong liya ibah ya angel kaya aku. Lah aku iki mencethuk uang iku kudu mrenges lho Pak. Metu kok kamar jebret lho enek dayoh. Wi kudu ngene. Engko nek mlecur ngene, lah Gus Ikdam ngejekne babakan grapyak, Gus Ikdam mlecur dhewe.
Dadi ben metu kok kamar drama. Are nangis. Tapi awak selalu pedhot ngono. Urung kok saiki sowan kiai saiki jan paling berat iki dadi kiai zaman 2024 iki lho. Jan ya Allah ngenes-ngenes iki kiai. Lah kuwi nek jaman biyen kan mek gur sowan sungkem ndungok njauk donga ngono to. Nggih, saiki ora. Sepindah silaturahim kaping kalih niki nyun barokah donga. Dungane saiki kadang ora njaluk wong-wong. Langsung nyun sewu Gus foto. Foto bareng-bareng, mari kuwi dhewe, mari kuwi selfie. Iya ngono. Aduh, mulih kosongan. Lah dadi wong isak niki ya Allah, apes tenan. Berat tenan. Lah piye carane awake dhewe iki gen ra kelangan iman nomor 3 dosa sing kudu dihindari inggih punika dzulmul ibad. Piye carane awake dhewe iki ora nglarani kawulane Gusti Allah. Jenengan kudu berusaha niku saiso-isone panjenengan. Kaya kula Pak Lurah ini kan angel. Angel kaya aku kaya Pak Lurah ngene iki. Kaya aku iki sing delok wong akeh. Ngene iki mesti di YouTube nggih nyambut gawe karo cacah YouTube ngene. Enek klerune omong wong-wong lara ati. Beh iki ngeneki aku engko sanuke. Iki engko piye? Kaya Mbah Lurah ngene iki mesti jaga ngurusi apa? Iki enek wong tukaran apa lurah nengai. Wis kene tak urusi ngene-ngene. Engko enek wong kadang tersinggung, "Poh lurah mihak rono, peh kono rondo, peh kono piye?" Wis angel tenan iki napa mboten? Serba repot jaman saat ini. Tapi nek jenengan gelem berusaha piye carane jenengan iki ora zulmul ibad, ora nglarani wong, insyaallah jenengan selamat. Lah nek jenengan iso selamat, insyaallah sampai akhir hayate wong Rejo Tangan, sampai akhir hayate wong Banjarjo, niki mati nggawa nikmat iman. Wong nek mati ning nggawa nikmat iman, akhir kanthi husnul khotimah. Mulane kuncine telu niku wau. Ayo belajar nyukuri nikmat iman. Digunakne keimanan iku dinggi taat dhateng Gusti Allah dalam semua hal. Sing nomor loro, ayo awake dhewe mulai mikirne apa sangune awake dhewe sesuk sing bakal digawa ning kehidupan sing luweh abadan daripada kehidupan ning dunya iki. Sangune ning akhirat apa? Kuwi mulai dipikir. Mulai ditata, mulai diperjuangne. Sing nomor 3, menghindari dolimi wong. Menghindari dolimi wong. Apa duwe urusan karo wong iki belajar ndang dituntasne. Terutama masalah utang piutang, iki lho. Enek wong sing duwe utang, nek ditagih ngamuk enek. Lah, iki lho jerene Bu Limnas. Iki ya akeh. Kuwi ndang diselesekne. Jenengan iki kadang duwe kebiasaan wong sakniki duwe kebiasaannya apa? Utang. Pok uang iki rong nagih, duite puter. Utang neh. Kuwi puter. Masane kuwi engko terus malih makmur ngono. Mboten. Ora enek pengusaha kanca kula iki pengusaha ket mulai pengusaha cilik sampai pengusaha gede. Wis ket mulai sembiarang kalir. Kuwi ora enek sing duwe prinsip ngoten niku. Kabeh iki prinsipe angger duwe urusan karo wong ndang diselesaikan. Artinya apa? Hidup ini menghindari masalah, bukan menciptakan masalah dengan masalah. Piye carane jenengan iki menghindari masalah? Disudo terus masalah. Wis ndang diselesaikne, plek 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 ndang beres. Mari kuwi gek nglanjutne tugase dadi menungso neh apa neh. Lah iki, nek wong iso urip ngoten niku insyaallah uripe bakal makmur, wis ora ndek masalah. Kerana napa alfu sadiqin qalilun wa aduun wahid katsirun. Sewu kanca kuwi titik. Siji musuh iki akeh, iso nggarak ora iso turu tenan. Leres napa mboten? Jenengan duwe musuh, dilalah musuhmu luwih sugih daripada jenengan, budrek mesti sampai subuh ora iso turu. Ya Allah, masa aku wis bangkrut. Saiki kok malah jaya koyo ngono, mesti ini ngambil karo bojomu tukaran. Kancane engko gen rada ngono. Iki cah hadro ya kok watuk kabeh opo piye. Jenggong ngono lho. Lah. Wah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rasulullah Ya Rafi'a Shani'a
Ya Rasulullah.
sholli ala Muhammad. Alhamdulillah. Ini saat diringin dilanjut nih wakil sing sudah kuan ini. Wonten toko bangunan Barokah Tenggur. Tenggur ini mriki Mbak Lura. Zaihafid daun jeruk perut. Woy, apa? Purut. Lah tulisane kok tulisane Mbah Lurah. Perut lek ku maca Putra Pelangi. Nek iki tulisane genah iki. Apik tapi mang jane tulisane, tapi rada mungker-mungker. Bengkel mobil Pelangi motor. Yang punya mriki. Oh niki bengkel, kok resik men bengkel. Oh dilersi. Ya penak jawane Mbah Lurah. Mengundang pukulan ya. Aku gumun niki bengkel kok resik. Jawabane Mbah Lurah piye? Lah diresiki ya. Wah, ya cocok iki. Cocok iki. Jelas ya. Abidah Galeri Mbak Puput. Nah, wake iki sing sedekah. Kok enek tulisane Lurah Banjarjo. Ora-ora. Mboten itu guyon Mbah, guyon Mbah. Ya rong periode. Ngopeni guse ae. Pantes e. Iki santri-santri napa-napa ten iki? Sing coklat-coklat iki ngendi? Mriki, eh? Panitia. Loh, wah ya remaja masjid nggih, Mbah. Poh kene jos ya kene ya. Remaja masjid poh jos tenan lho kene. Sing lanang pundi? Wedoke akeh remaja masjid. Poh ya rejo tangane ya mending ya berarti ya. Ki bansere yo mesti aktif kok, bansere wakil lho bansere iki to. Kulo mesti celuk. Yo mbuh karek sing jos iki nek bansere remaja masjid lanang wedok api NU ne yo ketok jalan mbuh tapi nek lurae. Ora-ora lurae apian Garuda di dada. Gitu Pak polisi nggih. Lurae. Saya di kopen porae iku. Bengkoke ombo nggih mriki. Ombo. Wah, jajal sesuk tak ubengane lah. Sumbut arek nek munggah panggung pora. Guyon Mbah guyon. Nggih ampun dianggep guyon nemen-nemen. Cobi niki ya kabeh wong mriki sing pucang laban ngoten lho niki. Gitu Mbah Hadroh. Niki wong kene kabeh ya iki ya. Gak enek sing adoh ngono gak enek ya. Wis cah cilik ning dhuwur pager kae penak ditakoni. Iya to, kon selawatan. Sinten sing wani selawatan cah cilik dhuwur pager? Enek sing wani selawatan? Sing gojakan gendera berani yang pegang bendera ya itu. Lho kamu. Lah ini yang kamu itu. Hah. Berani dikasih sangu. Ah, kasih mic nggih. Nggih, niko Mas. Nggih, dilunglungne mawon mboten ana apa. Nyanlong nih bu, nggih lunglungan pun betul usah kupo. Kan bu, no mbah. Wah, hadiah iso kan bu. Ki ngelap. Ki tapi yo nek ID keringetan ki ngelap aja kena loh. Daripada tisu boros. Salam Pak Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ini sinten? Febri, Gus. Rumahnya mana? Kampung Coklat. Duh. Wah. Kampung Coklat Blitar mriki yo? Nggih. Lah mriki kali sinten, Mas Feb? Kali Ibu, Gus. Kali Ibu. Linggo ning pager niku kek jam piro? Supe, Gus. Bar ngisa? Nggih. Jam pinten wau linggo teng pager? Jam 09.00, 10.00? Jam 08.00, Gus. Poh, apa ora ngapal bokonge ya? Lah ibu itu mundi? Sadean, Gus. Mriko? Nggih. Poh. Lah mriki jinten mawon? Febri, ibu, ayah, adik. Adik itu mundi? Teng mriko, Gus. Oh, teng mriko. Nggih. Terus napa niku? Febri sering ibu sadean napa ta ibuke? Sempol, Gus. Oh, sempol. Alhamdulillah. Dadi ibu sadean sampean ngaji. Ngeten iki ra enek sing kenal iki cah-cah liyane iki. Mboten, Gus. Poh. Lho, semangat tenan. Ngaji ngoten niku. Sering paling tebih nderek Gus Ikdam teng pundi, Mas Web? Teng
Sadean kian ibu e? Mboten, Gus. Wene teng markas rutin nderek ngaos. Nggih. Kelas pinten sampean? Kelas 4, Gus. Cita-citane pengen dadi apa iki? Infone. Masinis, Gus. Wah. Iya rada unik, jarang lho ya ane iki. Napa kok pengen dadi masinis, Beb? Penak, Gus. Oh iya rame kok ya. Iya pinter, cerdas nih Mbah Lurah. Oh. Cerdas, ketok enteng masinis lho karo dadi lurah. Lah ngurusi rakyat sak meneh biyane ya ngelu. Masinis ho lepas setir ya. Isane pengen dadi masinis nyapot to, Feb? Aku mbiyen nyapot ra dicita-cita dadi masinis ya. Oh, bayarane oke kok ngerti kok ngendi? Oh, selawatan enten sing apal jenengan gen dadi masinis. Gak, sing penak web, gak semakin penak, sangune tambah akeh. Info kok lurah ngono kuwi. Iya, iya, sembarang wes, nopo, andalan jenengan nopo. Wali Songo, Gus. Gih, bareng bareng, monggo monggo monggo. Piye di sini sini lali. Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampera. Hadiah keng bengkel mobil. Tepuk tangan buat Febri. Niki hadiah keng bengkel mobil Pelangi motor. Sangune wau nggih enten terus kalih tambahan teng sing kula sebut ni wau Abidah Galeri. Terus Putra Pelangi, toko bangunan barokah. Zai Hafid daun jeruk purut. Perut mang. Sangune piro ya Febri iki? 500.000. Wah. Kampung coklat to mae. Aduh lho, tebih nggih. Ya Allah. Mboten ngantuk to, Feb? Ngantuk mboten? Mboten. Oh, engko nek ngantuk nguling ae ji loro. Tengah markas aktif. Jarang, Gus. Oh, jarang ji. Loro. Telu, papat, lima. Niki enten makanan samcik, ya. Wis gen wareg.
Tersuwun, Gus. Nggih, sami-sami. Mari cek sekolah aja-aja kerep-kerep ning markas Malan. Mengke gak sekolah. Kelas 3 pin. 4. Tamat SD jadi masinis. Lumayan. Penumpangnya Mbah Lurah iki nggo. Lho, Mbah, jenengan Mbah ana cetukan. Mindah. Alhamdulillah, Mbah. Entuk masinis sitok. Golek neh. Pun mike diparingne niku sing nyuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awas enten artone 500.000 lho niku. Nggih, ngantos-ngantos. Wah, kancane nginceng kae. Nah, hati-hati disinggahne nggih. Mengke merutuk. Sing ngesor pengen nemu ae pisan. Nek nganu sing apa neh ya digoleki sing apa neh. Ngaji benak guyon ngene santai. Idul lho kae tulisane. Ning mburi kae enak ya. Galek. Pundi? Wah, ning jero mah. Ya jan galek kae takoni ya. Yo. Wah, ning daerah kene iki yo rame ngene iki yo. Mas aku ndingi kok jek ning Rejo Tangan. Sing enten yai-yai niku lho. Sing kula sampe dikenekne bareng ngene. Oh, dilewek. Duh gemes ini. Budi, wah ini gini. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling asma sinten, Bu? Mbak niki. Wah, Mbak. Orang gelem dijeluk, Bu. Paling asma sinten, Mbak? Atas nama Kak Risma, bisa dipanggil Mbak Risma. Oh, Mbak Risma. Sudah menikah? Belum. Umur berapa? Umur 22, Gus. Oh, cek nom. Ya. Aktivitas hari-hari nopo niki? Kuli, Gus. Kuli apa? Kuliah ning UIN. Biasa anu, Gus. Nyambut damel. Temu di? Di Rezeki Baru, Gus. Biasanya Pak Margono biasane teng Rezeki Baru. Ngunut. Apa no kuwi? Rezeki Baru ngendi, Pak? Supermarket. Mboten, Gus. Dekete Alfamidi ngunut Beji ngunut niku lho. Apa to, Pak? Apa to, Ceng? Rezeki Baru ngendi to, Ceng? Biasanya wow, Pak Margono sama istrinya. Bakul jeruan. Iya. Wow, alah. Aduh aku merinding. Cacah adung berik-berik. Tak kira apa Rezeki Baru ki apa. Tibakno jeroan. Bakno jeroan usus buntu. Lho jenengan dari Galek berarti ngontrak napa ngkos? Ada mesnya, Gus. Oh di situ. Ya. Rezeki Baru sudah berapa tahun jenengan masih kerja di situ? Masih 5 bulan di sini, soalnya ada cabangnya, Gus. Ini aku udah buka neng sorsengon kono ya. Rezeki Baru. Dikuan tuh neng sengonan kono. Enek biha apa. Lah iya. Gue maru badi ya. Doakan Gus supaya bisa anu membuka cabang di Blitar sana. Doakan saja. Lah iya buka neng pondok kono ya rapa. Cuek trek jentrek rong perapatan kono. Diskon 50%. Ukuran mesti pas. Ayo dicoba di tempat gundul mah, Bro. Iki pikirane traveling kok ngendi-ngendi, Cak Sai. Wis jorok-jorok kabeh. Yen nggih mikir Mbah Lurah. Alhamdulillah. Nggih, Mbak Somang, Rian. Mbak Risma. Risma, nggih. Oh, berarti mangkate biasane kok ngunut. Mangkate teng saya asli Trenggalek. Gak tau ning markas mboten ate berarti nggih. Namung sepisan Gus pindah. Oh, niki wau pas longgar berarti. Niki wau pas acara teng mriki, dadine nggih mriki. Wangsul kerja nggih mriki. Mengke mulih ning mes neh. Nggih. Sesuk awan dasar neh. Nggih. Laris ngono yen. Nggih alhamdulillah Gus. Dene wong tuwek-tuwek ngene biyo mek tuku losinan kae biyane. Oh, jumar jamur kae.
Ya wes mugi-mugi laris niki enten hadiah dari bengkel bengkel mobil Pelangi Motor. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi kusikdam selalu sehat. Nggih. Amin. Nyandungane sing sedekah-sedekah niki rezekine lancar. Nggih, mugi-mugi sedekahe rezekine lancar. Nggih. Kepat. Barokah nggih. Amin. 100.000 niki. Nggih. Wah, niki angsal tambahan samcing di Pak Polisi. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Penak ngaji. Oleh sego bareng. Mbak Risma untuk Mbak Rian. Wong lak wedok jenenge Rian. Nggih, ngapunten muga-muga judune kepener nggih. Nggih, amin. Bandungane mawon, Gus. Pengine sing kaya sapa to judune? Mbah No. Mas Badol. Pengine Badol. Penak ndi bojone Badol ben arep turu diwacakne alamate. Nggih. Di solawati mawon, Gus. Nggih, nyan wacane solawatan. Nggih. Heeh. Nera kena solawat ya tahlil, buat talqin. Oleh. Nggih, matur sembah nuwun, Gus. Nggih, sami-sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Rian. Mbak Risma. Sopo nek ya, Dol? Renek iki infone. Ibu-ibu selawatan ijo-ijo. Enek sing nurus salam nggih, Yai. Nuris. Nuris salam. Di bawah naungan Mbah Lurah. Napa? Oh, kostume nggih, enggak. Poh, kok yo ngerti? Wah, lha iki yo. Iki yo sumber rezeki lho iki. Nggih, niku ibu-ibu wonten ing Kangkerso mboten, Bu? Ah, oleh sangu niki kas majelis. Poh, klambine anyar simer-simer. Disangka kene jan koyo korden lho. Wah, mencolok. Oh, sonten wau nggih tampil sak jeringi margono. Pra berarti. Oh, layak gilep-gilep. Kok ini iso sulap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Bu? Bu Khalifah. Bu Khalifah. Niki grup solawat pun pinten tahun, Bu Khalifah? 10 tahun tapi tasik belajar Gus niko. Wah, pun 10 tahun ya sak ndure. Hadroh pusat ST no. Niki je arep 6 tahun, jenengan 10 tahun. Nggih. Oh. Tapi kan ten napa tampon sepo-sepo itu dos tas kena gampang error. Oh, mboten napa-napa, Mbah Lurah nggih error kadang. Wah, anak buah Mbah Lurah jerene. Niku anak buah kula lho jerene. Jerene Mbah Lurah niku perangkatnya napa dadi napa teng desa? KRTU dan umum. Wong, nggih. Pak Lurah pripun teng kantor desa niku? Kereng apa loman apa napa? Kenyataane pripun? Sabar, loman. Terus. Lah mengke kula ora didukani lek. Oh, lah iya. Aku mang yo mikir ngono. Heeh, aku yo lekas jenengan matur ngono kuwi ra tek percaya blas aku. Alhamdulillah. Oh, gimana grojok iki wis kudu ngamuk. Oh, pun 10 tahun nggih selawatan. Sampai luar desa tanggapane? Nggih. Oh, nggih. Kapan-kapan ya tampil ning Sorsingon. Nggih, nek pas libur pengajiane. Boten. Kapan iku bagianan resik-resik. Boten sekecok suarane tapi ketoke. Tapi macake ketok enom sedoyo. Kulo kinten wau umur 17-an, 18. Pitulas punjule Gus nggih. Nggih, diwalik nggih. Nggih. Mendekati. Napa cek vokale sinten niku, Wau? Vokale menika. Pundi? Anu diaturne napa pripun cobi napa andalane napa mengke kersane ditabuhi. Oh, Hadroh pusat niki. Apa lagi? Diduetin. Cobi. Mboten napa-napa. Lagune napa? Kandas napa? Sifate murid nggih. Nggih. Monggo Mas Badol nggih napa sinten? Mas Badol. Ayo Jojo. Diangkat nih Jojo. Mboten napa-napa. Nek isin nggih pinarak mboten napa-napa, berdiri nggih mboten napa-napa. Mbah Lurah sip pripun, Mbah? Sap sip. Sewene ini bojomu nggo marang Mbah Lurah ning sandingku. Ya. Sip.
Si piye? Eling lan waspada, Mbah. Ayo, ayo, ayo. Mikir tunggal malih. Wah, enten mboten, Pak? Cobi, cobi. Nggih, kedap. Enten. Niki wong toko kok niki. Senes tukang son, toko. Niki toko. Oh, nggih. Nyen nyuwun 15 enten. Toko iki ae dhewe. Wah, iki kamerane enek pira iki? Mare iki kudu tukang syuting toko. Lah sih. Kajenge viral Gus menika. Nggih lho, iki mengki langsung viral. Sing ngundang mengki langsung Pak Jokowi karo Pak Prabowo. Amin. Mbah lurah nyupiri kene Jakarta. Pas tenan Gus. Nggih, amin. Punten Mbah lurah. Nggih. Yo. Sifate. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten sami kali Mas Badul. Mboten napa-napa. Edok dol. Ijo. Sifate murid ingkang bagus. Iku limo dingamel terus. Tangihin iku husno. Wis ganti terus Mbah Lurah iki. Nggih pun, tapi pun sae, keranten sae gek kompak, istimewa di luar dugaan kula. Penak tenan ya. Penak. Wis ra mboten rugi kalih seragam jenengan niku lho. Apik tenan kok. Anyar pisan. Pun iki olehe damel kas nggih. Nggih Gus, satu juta. Amin, alhamdulillah. Mugi-mugi barokah Gus. Nggih. Matur suwun kathah. Nggih, niki duwite wong-wong sing sedekah wau lho. Senes saking Mbah Lurah lho nggih. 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 Mbah Lurah dereng menika, Pak. Nggih. Mbah Lurah. Iki kok wani-wanine. Ngentosi niki. Heeh. Anak buah kok wani-wanine koyo ngono kula ora ngajani lho, Mbah. Wis bahaya tenan iki. Mumpung ngeten iki kula wantun. Wong mung ngene iki wani. Sesuk iso seneni sesuk. Ya Allah, nggih. Nggih, matur suwun mugi-mugi istiqomah. Amin. Luar biasa. Nggih, pun monggo ditutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, miki ditambani malih. Alhamdulillah luar biasa ternyata rejo tangan nggih. Mak-mak yo semangat, kabeh semangat, remaja masjid semangat. Ya Allah, alhamdulillah. Tapi niku wau leres kados sing diaturaken Mbah Lurah niki wau leres. Jenengan napa Mbah kok awet nom dan sebagainya. Nggih kula nikmati Gus, urip kula nikmati. Lah Syekh Ali, Syekh Adil Ali bin Ali
niku nate ndawaken beberapa prinsip atau beberapa cara agar hidup kita itu memang benar-benar tenang. Uang niku kan pengen to uripe tenang niku nggih napa mboten? Karena pada kenyataannya belum tentu orang memiliki jabatan tinggi dia bisa tenang. Orang memiliki rezeki banyak, kekayaan, dia bisa tenang, belum tentu. Orang memiliki popularitas setinggi apapun juga belum tentu dia itu mampu tenang. Lah ketenangan niku memang harus diperjuangkan. Lah kuncine gen tenang nek dawuhipun Syekh Adil Ali bin Ali niku piripun? Qawaidu sittin satarihuka katsiran wa anta tatalaki latmatil haya. Ada 6 prinsip atau 6 perkara yang dapat memberimu ketenangan saat dirimu merasa berat untuk menjalani kerasnya hidup ini. Jadi nalikane jenengan niku kok nglakoni urip niku koyok keras, urip niki kok koyok abot, bahkan kadang menuruti panjenengan niku kok koyok kejemen, nyun sewu. Nalikane jenengan semisal spekulasi bisnis, gede, momet kok koyok ini men. Nalikane jenengan spekulasi kehidupane panjenengan, iki aku kudu lunga apa ning omah apa piye. Nalikane jenengan niku wau bingung memperjuangkan nasibe panjenengan, iki usahaku kudu tak lanjutne apa ora apa piye. Uripku kok kaya keras ram, kaya abot ram. Lah kita itu kadang kan mengalami beberapa problem-problem seperti itu. Sing dadekno uripe awake dhewe iki ra tenang. Lah nek dawuhipun Syekh Adil Ali bin Ali ada 6 prinsip nalikane awake dhewe iki rasa don akan kerasnya hidup agar hidup kita itu tenang, itu ada 6 prinsip. Yang pertama adalah ikhtiarullahi laka khairun min ikhtiarika li nafsik. Awake dhewe kudu bener-bener yakin, awake dhewe kudu bener-bener mantep bahwasanya keputusane Gusti Allah kuwi luweh apik daripada keputusane awake dhewe. Niku poin sing pertama, gen uripe awake dhewe niku bener-bener tenang. Lah wong ning donya niki kadang akeh sing uripe ora tenang niku napa? Ora trima karo ketetepane Gusti Allah. Sing iki dijatah dadi lurah, sing iki dijatah dadi niku wau kawer napa niku wau ibu no. Kawer TU, enek sing dijatah dadi apa jati apa. Lah dhewe iki ora trima karo kaadane awake dhewe. Lah niki sing dadekno uripe awake dhewe iki ora tenang ya iki. Sengsara akhire awake dhewe kesel karepe dhewe. Dadi capek diciptakan karena dirinya sendiri. Lah niki mboten sae. Nek jenengan niku pencen pengen uripe tenang, ikhtiarullahi laka khairun min ikhtiarika li nafsik. Yakinlah bahwasannya ketetepane Gusti Allah niku wau luwih apik daripada ketetepane panjenengan. Sing nomor loro napa? Allahu la yuqdiru syai'an illa li hikmah. Jenengan kedah yakin bahwasannya di balik perjuangan panjenengan entah itu sulit ataupun nikmat, pasti semuanya itu tersimpan hikmah. Hikmahe mesti enek. Kaya kula niki dilalah. Menurut kula awak kula wis kesel, tapi karo Gusti Allah ditakdir iso teko rejo tangan. Iso linggo ning kene, jejer duwe kanca, Pak Dan Ramil duwe kanca, Pak Polsek duwe kanca, Mbah Lurah. Niki mesti enek hikmahe. Lah wong kok yakin dalam setiap perjalanan hidupnya itu tersimpan hikmah yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala, wong kuwi mang uripe positif terus. Pikirane ora ning ndi-ndi, terus ora gampang muni jatuh, jatuhno. Tapi nek uang niku wau kok ora paham, ora yakin akan hikmahnya Allah, wis acarane panggah ngene, jatuhno, jatuhno. Nandur pari dilalah gagal, jatuhno diingi jagung ae. Nandur jagung dilalah regane murah, jatuhno diingi ganti kacang ae. Pokoke jatuhno, akhire lara karepe dhewe, susah karepe dhewe, leres napa mboten? Nggih. Jatuhno, jatuhno. Tapi nek awake dhewe iki wis mantep yakin Allahu la yuqdiru syai'an illa li hikmah. Bahwasanya dari setiap ketentuan Allah, takdir Allah, niki mesti enek hikmahe padhang.
kadung hubungan suwi karo wong kenal suwi dilalah kuwi ora sida dirabi. Yo wis berarti hikmahe mesti enek. Nyapa kok ora sida karo ku kuwi. Nyambut gawe kadung sowo mangat enek sing dodolan kuwi mang jeruan kuwi mang. Dilalah ngene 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 ngene. Tibakno kok engko piye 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 piye. Sire iki pengen dadi juragan jeruan. Dilalah sesuk dadi juragane beras. Yo wis mesti enek hikmahe. Apa hikmahe gen ra panggah dolanan jeruan apa piye? Nah, pokoknya mesti enak hikmahe. Sing nomor telu, nek awake dhewe pengen tenang pripun? Ya tikal farju min haitsu la tahtasib. Kebahagiaan ataupun kelapangan hidup suatu saat pasti akan tiba di luar dugaan kita. Jenengan niku wau mesti enek wayahe, enek ditimongsone bakal penak uripe panjenengan. Kados sing sering kula aturaken mengutip di dalam surat Al-Insyirah, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sakwise kangelan mesti bakal penak, ya tikal farju min haitsu la tahtasib. Jenengan niki wau mesti bakal menangi kepenaan, menangi kelapangan niku mesti niku. Niku jenengan niku ngoten niku, jenengan yakin mawon, penak. Lah koyo sakniki jenengan ngertos mboten? Niki pitik tasu wangel to. Ngu pitik lho. Ndok wake sing kukut to. Dilungkas insyaallah. Pitik bodho bangkit neh niki. Ndok niki bodho bangkit neh. Mboten kula ngramal mboten krana nek apa program gizi iki lho. Nggih mboten. Leres napa mboten? Ndik iki koyo tobat-tobat kabeh. Ngi wong ngi ngupitik tobat. Baik pitik pedaging tobat, ndok tobat. Bebek tobat. Wis kukut karek kandang tok, serawang tok, lemes kabeh. Dilu engkas niki lho. Toto kabeh lah enek program napa? Gizi baik niku. Nah, makan gratis niku. Wah, niku butuh ndok pirang ewu ton niku. Sak Indonesia ini. Leres napa mboten? Sak niki wong meteng sak kecamatan iki lho, jumlah nenek piro? Ya ora, niku mengke wong meteng oleh. Nggih to? Bayi oleh, bayi saiki sak kecamatan piro? Piyo butuh. Wis butuh ndok niku mengke. Nek iso piye carane pitiki ngendoke sedina loro. Nah. Berarti kan mesti enek ya dikal farju min haitsu la tahtasib. Kebahagiaan, kejayaan totone urip suatu saat pasti akan tiba di luar dugaan kita. Di luar dugaane awake dhewe. Ojo awake dhewe iki terpuruk dalam kesengsaraan, terpuruk dalam penderitaan, ra usah terpuruk, wis dilakoni urip kanthi sae. Sing nomor sekawan, kuncine ketenangan nopo? Lasta wahdaka Allahuhunna. Awake dhewe kudu yakin awake dhewe niki ora dhewe. Sing nyiptakne awake dhewe niki Gusti Allah. Mestine awake dhewe iki urip ya dibarengi Gusti. Gusti Allah. Mulakno dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah ayat 40, la tahzan innallaha ma'ana. Ora usah susah, ora usah sedih, sak temene panjenengan wi karo Gusti Allah. Gusti Allah niku karo panjenengan, Allah bersamamu, ora usah susah. Kuncine ketenangan nomor 5 nopo? Kuncine ketenangan nomor 5, lau arufta hakikata dunya lasatarohta. Awake dhewe kabeh kudu paham bahwasanya hakikate dunya niku, dunia itu bagaimana, awake dhewe kudu paham. Yang jelas dunia ini adalah sesuatu yang tidak harus kita perjuangkan mati-matian. Lah nek awake dhewe ngerti hakikate dunya, awake dhewe iki ora bakal mumet wenang urip kuwi. Cara dilalah nandur urung oleh ya berarti urung rezekine. Nyambut gawe dilalah urung oleh ya wis berarti urung rezekine. Daftar pengen dadi dokter dilalah ra ketampa ya wis berarti takdirku urung rezekiku ning kono kuwi. Wis kudu ra diperjuangne teman-teman sak umume. Terus sing nomor 6, kullu marrin sayamur hatta anta nafsuka satusbihu dzikra. Semuanya akan berakhir. Jenengan kudu yakin bahwasanya kabeh niki bakal berakhir. Apapun itu bentuknya. Baik itu kesedihan, baik itu kesuksesan, kabeh berakhir. Wong termasuk uripmu lho, bakal ya berakhir. Lah awake dhewe kadang kan mumet karepe dhewe. Seolah-olah urip iku arep pirang puluh tahun, seolah-olah urip iku selamanya. Akhirnya mumet digawe karepe
dhewe. Padahal urip iki koyo ban munyer niku lho, kadang ning dhuwur, kadang ning ngesor, kadang apa, nggih to? Nggih, wis koyo Gus Idam iki saiki koyo yo sing demeni mak-mak ning dindi ngene. Ya wis ngene biasa. Suwi-suwi engko yo ganti sing demeni sapa, sing demeni lurah ngene iki. Sing demeni sapa nek kadang wis mek ngono kuwi sirkulasine wis mek ngono kuwi biasa digawe santai ngono ae lho. Ngaji rame yo dilakoni, ora yo dilakoni, wis nyambut gawe yo ngoten niku, urip yo ngoten niku gen tenang. Engko nek apa-apa dipikir perasaan, apa-apa dilebokne utek kemeng. Lah ndang tuwek iki lho. Wis iki dhewe sing ngomong. Lurahe dhewe iki lho sing ngomong. Mila masyaallah berkahe ngaji ngeten niki insyaallah. Kabeh sing hadir niki wau atine padhang. Pikirane padhang lan mugi-mugi umure barokah. Amin Allahumma amin. Nggih, nggih sadurunge ditutup acara dalu punika gen tambah barokah njajal kaya biasane opo piye. Tapi kesel opo ora? Flash HP dimpakne kabeh. Iya toh, engko tak syuting kok satelit. Ya, rejo tangane ya iki akeh nopo mboten sing hadir, Pak? Pinten? Pinten ae, Bu? Oh, nek ngitung kapan iki? Nek muni lho. Pinten, Mbah? 20 lebih, 20 ribu jerene luwe. Perhitungan ya. Wah, dalan-dalan niku. Wah, sak rejo tangan. Perasaan jenengan piye? Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh, pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang kathah barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas solihin, lan mugi-mugi sedaya hajat-hajatipun panjenengan ijabah, ya Allah, ingkang kathah masalah enggal panggih jalan kuaripun, ya Allah, ingkang kathah utang piutang, mugi-mugi enggal saged lunasi utang-utangipun, ya Allah, ingkang kathah penyakit, mugi-mugi enggal panggih jodhonipun obat, ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-fakinjan selamat nyampe dalem lan betul berkah ingkang kathah kula nyuwun tulung ampun banter-banter ampun ngebeki dalan sing tertib ngoten nggih dinikmati saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kathah Mbah Lurah ngapunten ingkang kathah sedaya tuan rumah remaja masjid Baitur Rahman ngapunten ingkang kathah wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.